rantas malang-malang putung rapat utana kala mendung ya ya rawe rantas malang-malang putung rapat utana kala mendung yoi hoa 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 ya os goya hoa os yuk ya o ya
Inyos Inyos Os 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 Ya I O U Ya tumandang prajurit aneng palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aneng karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih ya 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 ho Ya tumandang prajurit aneng palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aneng karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih yuk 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 ya oh ho lore olane somo lore olane somo tatya cilik buntute tomo oh ah yuk ya ya ut mandi di laut ikan cucut mandi di laut kena ombak bergoyang buntut ojo wegah mring musyawarah ojo wegah mring musyawarah putus mufakat kang kita angkat ora becik maksa wong liya ora becik maksa wong liya lamun sadar mesti makarya dan mungkura mungkong pribadi dan mungkura mungkong pribadi iku tumindak kudu dentoi tanggung jawab jroning sesanti tanggung jawab jroning sesanti pratandani luhuring budi musyawarah kang sumatulur musyawarah kang sumatulur nyata watak dimen sepulur ande mulmut kang ayu rupane hae yuk ande
rupane. Yuk aduh sibu kula boten mudhun. Aduh duh sibu kula boten purun. Nadyan ayu sisane si yuyu kakak. Yuk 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 ya yuk yuk nyos ya ya oh kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Hey ho, yuk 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 ya oh ayo yo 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 di PPC ben garing. Ayo, ayo, ayo. Yuk, yuk. Yang sur, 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 yang sur. Yo, yo, yo. Ngangsur, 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 jo, jo, jo. Yang sur, yang sur, yang sur, yang sur, yang sur. Yo, yo, yo.
yuk yuk. Yang sur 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 yang sur. Hey hey hey. Yuk yuk yuk. Yuk yuk ya ya apa jarane yuk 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 yoi ya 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 off off ya nyos nyos ya ya nyos nyos hatiku kang kubur mekar makhluk supengku mawar kang kuning kang tak petik ning pinggir gelanggung dadi sarana tambah dewuyung mangkene rasane kang lagi mate tangerane marem tansah gawe sang semoga-moga terus ngrembaka sateruse
ya. Yo. Ya lo. Panas udan panas udan aling-aling caping gunung anajan wadon sarawe lanang inumane banyu
Jago yen mendung tak silih capek gunung Sekar bisa iya sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja Palaku pala kampung nggih sampun katur Mbak Safela. Wis dolan gunung barang iki Kak Dewi. Wis tekan gunung. Wis caping gunung. Hari ini petualangannya jauh-jauh. Walah janak Dewi wis berpetualang ya iki malah sak babake. Wis tekan ngendi-ngendi. Heeh. Ngene ibuke iki mau? Apa meneh, Ibu? Oh. Aku orang lali tapi aja lali disangoni ibu. Nah, biasanya ibu ki nek ngersake mesti nyangoni aku mas. Mesti nyangoni? Mesti. Ya wis ora apa-apa berarti dituruti. Ndak ra nyangoni nek ra dituruti ya. Iya. Ayo. Lali janjine Mas Oleh. Gak seneni aku mas. Tasih sesarengan jadilan manunggal tri sejati Asai SMS rabalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mengko tak ciwel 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 lala ciwel Jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyobriyani atiku sujana kowe kencan karo wong lanang liya aduh Manunggal Tri Sejati MTS Bola bareng Safela Fajarina ada di Mas Huda Asai
ngetawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe yen tak telepon yo masa to ciwal lali janjine kandhane alesane makelake sapa wong sing ora gelo kandung dandan sampeyan ora teko ya oh sampun kapian salali janjine Ibu. Matur suwun. Awit rezekinipun nggih Mas. Lancar rezekinipun Bu, sehat barokah barokah. Mari kita langsung mari sing mari. abuh. Sing abuh kuwi mau. Mari kena nggo Mari pokoke. Yo. Iya Mas yo. Dilongin apa lagu meneh Mas Oleh? Oh lagu meneh. Oh? Iya. Kesandung Asrodo, Asrodo. Aduh. Asrodo, kesandung Asmoro. Kasus akhir-akhir ini. Oke, wo. Oke koyone Mas. Kesandung Asrodo. Ya, dinai. Ndak kesandung ki loro sih. Manunggal Tri Sejati Memang untuk Anda. Asoy suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turut tansah glisian arep mangan ra doyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara
negeri. Safela Bajari. Sika. Yo. Oh. Ah. Oh. Ah. Kembang melati tuwuh gunung lawu. Ati ayem yen lagi nyawang semu. Ya mung kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tuwuh tulus sing ati. Kesandungnya sudah. Kesandungnya sudah. Arep gulung-gulung apa ora? Arep gulung-gulung ora? Bisa do ayo komplit ya Mas. Bisa resik-resik nek ngene iki. Ayo padang gulung-gulung yuk. Ati gulung. Sik mburi muni, heeh. Oh. Ya kepiye? Saiki pangko. Bisa pengen nyawang? Ya berarti lagune wae. Kok mulih no Mas? Eman-eman pengen jare. nyawang terus. Kayak piye masalah? Sing Bang pulang endi? satu. Sing endi? Sing ndi? Ora wani jare Mas. Pripun? Wah, sak kulone mangke. Bu biasanya nek lewong terus bubar. Lewong malah artis bubar. Mangke ta sih tunggal bapak malih Bu niki. Ayo Mas Dok, bekerja. Kelasane di kelasane. Yuk.
Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Ya. Yuk, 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 yuk. Yang mana, yang mana, yang mana, yang mana. Ya e út ước đỏ ước ya e a e ước ya e ước ya e út ước ô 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 ya e út ước ya. Gondor yuk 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 yuk. Dinda. Oh ya, yo. Oh ayus. Ayo yo yo yo. Lihat-lihat kerapaian yang ada, saya
saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Yang ada saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Yuk, saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Yo ya, yeay. Oh ah, oh eh, oh ah, oh eh, oh ah. Yo ya, yo. Yo, ya. Oke, anggung meneh ki Mbak Safela. Sengaja ndak bali gasik. Oh lah iya. Padahal kene wis seneng-seneng ki nek dindakke lek wis rampung kok ta. Coba lah saya kan bekerja. Yuk. Yo. Tasih sesarengan kalian manunggal Tri Sejati. Ada Safela Fajarina. Sudah. Yo, yo. Sumoku kang mancing sajroning kalbu, son memuji marang Gusti. Panjangkaku angukir tresno sejati. Yo. Yo, yo. MTS Bola Negeri.
Aku kelebonan apa iki mau? Kelebonan lemper. Tresno ati digawe wuyo Tresno ati digawe wuyo Wuyong nalendra satriya ing Madukara supinge emas suping karetna supinge emas suping karetna karna jaya satriya ing Madukara ayo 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 Swe! Yo sembuh ya beri jalan beri jalan beri jalan beri jalan minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium cium pipi wong manis tandanya sayang yo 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 ya oh ya yuk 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 konder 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 oh oh ew oh ew oh ew oh ew oh ew oh ew yo sor sembuh ayo kungfu kungfune wis metu yo yuk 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 iki isih nyuwun sak lagu meneh, Mbak. Nggih, lagune napa garapane, Mas? Napa Mas Soleh? Isi Saiki len njaluk ngono kuwi ta? Wis ora muni kesayangan, Mbak. Ora. Wih, Mas. Wis dipraktekke saiki len njaluk. Ora apa-apa ana peningkatan, Mas.
Ya ora apa-apa. Ya ngomong ke Mas. Kurang dhuwur iki bebas. Asoy. Dalem. Yuk. Iman sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ganti kamu wingi neng ati aku goleki tali kotak Iman jangan tresnoku kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahke pring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan Manunggal Tri Sejati MTS Bala Ses Limas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu dalem wis tak blokir neng ngendi aku goleki tali kotak aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana kantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang dalem
Yuk. Kondur yuk. Yuk. Manuke cucak rawa sing dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang aduh penake. Coba melempar manggis ku lempar manggaku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar candaku dapat. Canda semakin di depan, yuk. Yo ya, yeay. Gontor yo. Oh ya. Yuk. Mripate milang miling eseme nguciwat gawe sem kamulan busana nira sutra
nongke pati sesuleso yo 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 oh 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 lo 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 yo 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 ya oh ya lo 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 oh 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 ya oh ya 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 oh goyang iya ya iya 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 ayo, ayo beri jalan, beri jalan, beri jalan. Bilang apa Mbak Pela? Terima kasih Pak Bor. Senggot Semarang senggot kayu malang-malang neng pinggir kali senggot di alam menggot bubar menggot ke ayo Bali Lori-lori olan di sawah he oi he oi he oi yen to lirik sing kira-kira sing dilirik bojone kanca senggot Semarang senggot kayu malang neng pinggir kali senggot di alam menggot bubar menggot ke ayo Bali iter-iter iki sora-sora he ah he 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 ijo aja diundui wong sing abang ra kurang-kurang sing di bojo ayo dirusui Ayo. wong sing ngendang wis tau sayang Umar Moyo ing sungun timbali Umar Moyo ing sun timbali timbalono marmoyo raden janaka ya iya kapara nyata kapara nyata sira marmoyo ing sun timbali sira marmoyo ing sun timbali timbalono marmoyo raden janaka raden janaka dasar bagus kepara nyata
Raden Janaka dasar bagus kepara nyata dasar sakti bagus sing dewa Raden Arjuna Raden Arjuna Umar Maya ingsun timbali Umar Maya ingsun timbali timbalono Marmaya Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata dasar sakti mandraguna yo ya ye yuk polai yeah sambel iya tasih tunggal babak malih yuk saking pamirsa mekatan menika